Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira kompak yang belakang sepindah maleng nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih wilujeng dalu ki masyarakat Asem Besar nggih. Asem Gede nggih. Lan wilujeng dalu ugi Bapak Sohibul Aja Badidi, ugi anaknya Mas Faras, mugi-mugi menjadi anak yang soleh, amin. Amin nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas paringi noman. Cerita wayang Jawi Ekroconya reko dirojo Rahwono rojo gawe geger nyolong sinto ado mancan cuto manda Kopong gede jerone rojo Ayo hai
enak kena bokong gede. Masuk. Piye? Sik tak ambekan sik. Mau prosoku sing tak gendongmu ya cilik. Oh dari Abah, thank you Bah. Koyok okonge mu cilik. Lah bareng ending terakhir mulai sak gerdu. Keretek ngono. Sik. Biasa lek kethek iku gak arep duwe. Ya, lek kethek iku gak arep duwe, biasa lek kethek iku arepe kok. Nah, iko palak sing digawa. Ya, dijob Budi Wijaya pisan logur. Nggih. Sorry, Bos. Wis ya, tak mulai aku. Yes, nang mulai. Ya wis Karo dalane ta? gak manggil Abah Didik to, anak-anak. Barangkali Abah Didik minta foto gitu. Oh nggih, menawi Abah satu keluarga minta foto. Monggo. Niki pomong kethae dereng kenging Gojek, Bah. Aku kan cuma pelantar. Nggih. Iku no. Nggih, Mas niki. Nggih. Nggih, siap foto. Monggo Abah kasih kesempatan. Kalian omane nggih. Omane. Nggih. Beh, ya alhamdulillah dalu niki spektakuler banget no. Nggih, Mas. Wonten prapen kebukicak. Nggih. Wonten anoman Anoman nggih. Tiap tahun mriki Mas nggih. Alhamdulillah nggih. Tahun wingi ten mriko, sakniki ten mriki 2026 ten pundi apa? Yalah dulu. Lah nggih. Ya bener deh. Ngadep pundi? Monggo Abah. Nggih, monggo. Apa satu keluarga? Awas Kakak. Aku kan cuma pelantar. Nggih. Nggih, mohon dipegangin Mas. Iya. Monggo. Dan ngajeng. Nggih. Nggih. Nggih, tolong Mas. Kapan Mas. mana? Nggih, pripun? Siap niki yang Oke, ada yang betul. difoto. Oke. 1 2 3. Besok diunggah di Facebook. Silakan. Jangan lupa besok juga di Facebook ya. WhatsApp ya wis. Nggih, matur sembah nuwun. Selalu diupload di Facebook ben anomane nah. Bosok ya wis kan. WhatsApp ya wis. Pokoke lek nang Budi Wijaya akeh bosoke. Kapan mana? Nggih. Sampun. Nggih. Sekalian sarene sampun minggah Nggih. barangkali request Menawi langsung mawon. request. Iki kakaknya. Request apa Mbak biasae? Monggo. Sekalian ben boten Makasih. foto mawon langsung request lagu nopo. Sembah nuwun. Aduh, makasih dikasih Cina molol. Sembah nuwun Abah. Kula nggih matur sembah nuwun. Nggih, Mak. Boten. Kula sampun disiapi di niki di depan kula niki. Niki khusus kangge Wiro Pradonga. Nggih, Mas. Mas. Pripun monggo napa kang Nggih. dipun? Yang diminta kawitan sinawang sampun saged napa delipun? Sinawang, sawangen napa sinawang? Saged nggih. Nggih, ready. Oke, ready. Ready, Siap. Bos. Untuk penyanyinya gimana? Oke, siap. Siap, monggo. Nggih, yang diminta itu nanti juga ada sabar. Sabar juga ada. Nggih. Monggo sinawang ning Nggih, yang Ning- punya hajat sendiri juga bisa. Oh bisa, monggo Nggih. kasih kesempatan. Mbak Nabila juga bisa, Mas. Nggih, monggo. Yuk,